Ndang tuh diserbu bolo pasar malemi. Arena permainan yo kebak. Apa do arep golek apa aksesoris HP yo enek. Apa arep golek sandal, dolanane cah cilik, sandangan, pok kutang yo enek. Dan sing paling ora ketinggalan iki yo mesti jajanan. Akeh jajanan ning kene. Kari milih wae. Nah, yo enek area bermain anak kene iki. Porene arep numpak tongsten. Arep main di bola, trampolin, mbak banyu, kura-kura, apa rumah balon. Ning sing ora ketinggalan yo biang lala. Mbak Arom ini. Yo. Wah, yo iki angel lakoni bojoku. Kok nyekelni kamera malah dinggo ngesut cewek. Kata-kata malam ini adalah kita ibarat mendung teko pas butuh entok. Sakne. Lah iya free lah, free. Umbak-umbak banyu dhewe. Wani. Los. Saking akeh jajane bingung sing ati tuku apa. Adem-ademnya kemulan. Apa? Adem-ademnya kemulan. Oh ini 20, ini 25. Dan ini makanan tradisional sing mencuri perhatian Mimi. Enek klepon, ketan, cenil, gatot, getuk. Iki lho, cenil tuku cenil. Wis bengi ayo mulai.